Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram ingkang kita mulyakaken, para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh, linangkung panjenenganipun Bapak Kiai M Khudhori, wonten ugi Bapak Kiai Haji Najib Abdur Razak, Bapak Kiai Ahmad Nihayatuz Zain, Bapak Kiai Syukur Ahadi, dalah sedaya kasepuhan ingkang kita mulyakaken, Bapak Kepala Desa, Pak Mudrik, dalah sedaya perangkatanipun ingkang kita hormati, Bapak Kepala SD Tegal Randu, dalah sedaya jajaran guru utawi asatid asatidah sedaya ingkang kita mulyakaken. Lumeberipun dumateng Bapak Ibu wali murid, dalah sedaya jamaah pengaosan ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wa syukru lillah. Siang menika kita waget sareng-sareng rawuh makempal sak perlu kita nginggahaken raos tasyakur. Mugi-mugi pepanggihan siang menika saestu-estu mbekta kaberkahan, berkah fid dini wad dunya hattal akhirah. Allahumma kula jenengan keparingan nikmat waget meningi wulan Rajab. Wulan Rajab niku setunggalipun wulan sing dimulyake Allah. Dalam satu tahun Allah niku menciptakan 12 bulan. Allah memilih 4 bulan yang mulia sing disebut Ashhurul Hurum. Wulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, melompat terus niki wulan Rajab. Niki wulan sing mulya. Mula kiai-kiai sepuh ndawuhke wulan Rajab kuwi mangsane awak dhewe tandur. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Allahumma duh Gusti barik kula aturi paring berkah. Berkah niku maknane mundak-mundak kesaenan. Paringono berkah lana dumateng kita sedaya ingkang rawuh fi Rajaba ing dalem wulan Rajab. Wa Sa'bana lan wulan Sa'ban, wa balighna lan muga-muga
kula jenengan sedaya benjang waget meningi petuk kalih wulan Ramadan. Allahumma dadi wulan Rajab niku dingendikake mangsane awak dhewe tandur. Sesuk kula jenengan wulan Sakban do nyirami. Muga-muga awak dhewe menangi panen ganjaran sesuk nang wulan Ramadan. Allahumma tasih sabar to tekan Ramadan, Mbah. Kok ketoke wis mulai tekluk nyandak ora iki. Wa balighna jenengan paringi panjang umur Gusti, jenengan panggihke kula kalih wulan Ramadan. Ayo iki mangsane tandur amal ibadah ditingkatke krana ganjarane sakniki tikal matikal. Sing wingi ora patek ngopeni poso sunah, iki pumpung wulan Rajab monggo diopeni Senin Kemise. Ora Senin Kemis ya minimal Kemis tok. Kanjeng Nabi dawuh ngeten yu, inna fil jannati, nang suwarga kuwi ana bengawan sing jenengane bengawan Rajab. Bengawan Rajab niki toyone manis ahla minal asal, manise ngungkuli madu. Toyone niku putih, putihe ngungkuli susu, bahkan wangi melebihi wanginya minyak misik. Man soma yauman fi Rajaba, sapa wonge sing gelem poso sedina wae nang wulan Rajab, syaqahullah, Gusti Allah bakal nginumi tiang kala wau sangka bengawan Rajab. Sapa wonge sing wis nginum sangka bengawan Rajab, sesuk nang alam kubur sak lawase lawas ora bakalan krasa ngelak. Allahumma ning poso tenan aja mengamin tok. Nek mengamin tok ono ya ora mandi. Ora ketung sepisan le dipasani. Idep-idep latihan besok wulan Ramadan ki wetenge wis ora kaget, nggih mboten? Sing wingi durung kulino melek bengi, iki wulan Rajab ayo mulai dilatih melek bengi. Ben sesuk nek taraweh ora kaget, iki bengi dipentingke tahajute, dipentingke salat hajate niki lho. Ben sok nek ge tarawih ora kaget kadek pemanasan, nggih mboten? Deres Quran dimulai wiridan ngata-ngatai maos istighfar. Kanjeng Nabi mawon, Mbah. Kanjeng Nabi niku lak menungso sing ora duwe dosa, nggih mboten? Menungso sing suci maksum dijaga dening Allah. Niku mawon nek arep sare niku maos istighfar riyin mi'atamarroh kaping 100. Nek wis rampung ping 100 nembe saged sare. Niku Kanjeng Nabi sing ra duwe dosa. Nek awak dhewe sing dosane sak tenggok ngene iki, kira-kira patute ping pira nggih? Iki do rumangsa ndek dosa apa ora to sampean iku yu? Kula ngejaki niku sing tak jaki sing rumangsa ndek dosa mawon.
Sampeyan ra ndi dosa ya ora usah maca setipar nggih, Mbah. Ya to nek wong desa mau setipar ping 700. Ya Allah. Dikathah-katahi maos istighfar, diakeh-akehi sedekah. Sedekah teng wulan Rajab. Dawuh Kanjeng Nabi sapa sing gelem tetulung sedekah marang dulur-dulure nang wulan Rajab bana Allahu lahu, Gusti Allah bakal mbangunke istana griya ingkang endah benjang wonten suwargane Allah. Niki lho. Omah nang donya kena biasa-biasa wae sederhana. Griya kula wau dalu bocor jawah Gus ora apa-apa yu. Griya kula niku dereng dikeramik, dereng diplester, mboten napa-napa. Omah nang donya ki mung sementara. Sing penting sesuk griya kula jenengan sing sak lawase lawas. Omah sing arep dinggoni tekan sak lawase sesuk nang suwarga omah sing endah kaya istana. Allahumma. Donya ki lak ya mung pirang taun. Pemeneh jenengan garek pirang wulan, Mbah? Ora apa-apa bocor-bocor sik. Sing penting sakniki kadek pesen omah sing ngarep dinggoni sak lawase. Carane pesen pripun? Sedekah nang wulan Rajab. Niki luweh-luweh dulur-dulur kula jenengan sedo kena musibah. Aceh banjir, Sumatera banjir, di beberapa tempat sedang terjadi bencana alam. Lazisnu Jawa Tengah wingine laporan dana saking warga NU Jawa Tengah kagem Aceh sampun terkumpul 1,9 miliar. Alhamdulillah. Ning kula sanjang nek ming sakmono ki nang Aceh urung ketok aku. Aduh saka Jawa Tengah kok ming nggawa sakmono, tambahi sik kula ngoten. Aja kesusu digawa. Terus niki ajeng ditunda limbeto mriko sok bar tahun baru mawon. Mula jek ana kesempatan dulur-dulur serumbung sing do kepengin omah apik. Ki sing kepengin lho, nek ora kepengin ya ora usah. Wah, kula griyane teng donya pun apik ya wis kono dimplok aku ngono lho. Nang swarga wis ra kepengin. Nek sing isih kepengin omah sing apik nang swarga, pengin inden pesen omah sing apik, monggo. Bareng-bareng Lazisnu dilumpukke lewat NU Ranting, lewat Lazisnu. Mangke dikirim teng Semarang, sesuk bar tahun baru badhe diasto kalih Mbah Kiai Ubed beto teng Aceh kanggo mbantu dulur-dulure awak dhewe nang Aceh. Ngringanke beban dulur-dulur nang Aceh, mulyake papan panggonan sampeyan besok nang suwarga. Allahumma amin. Ana 50.000 ya 50.000, 100.000 ya monggo 100.000, sing 1 juta ya monggo luwih apik. Sisihkan sithik rong ithik kanggo mbantu dulur-dulur kula jenengan. Niki para rawuh. Bana Allahu lahu baitan fil jannah, arep dibangunke karo Gusti Allah papan panggonan sing mulya. Niki dimulai pumpung wulan Rajab, sesuk wulan Saban garek nyirami bareng-bareng.
wa ballighna. Sepindah malih muga-muga kula jenengan meningi wulan Ramadan. Allahumma amin. Wulan Rajab niki dikandhake wulan sing mulya. Kranten teng wulan Rajab nikilah turunnya perintah salat 5 waktu. Perjalanan Isra Mi'raj saking Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa, terus munggah tekan Sidratil Muntaha, linuriyahu min ayatina. Itu perjalanan yang menunjukkan kekuasaan Allah, kuasa Allah yang mutlak, kuasa Allah yang mutlak. Jadi Masjidil Haram niku yu panggonane teng Mekah. Nanti tindak mriku dereng. Semoga-moga nggih enggal iso sowan Mekah Madinah. Allahumma amin. Sementara Masjidil Aqsa niku panggonane teng Yerusalem. Sing sakniki diakoni Israel niku. Niku nek melaku zaman biyen ki ngono montor mabur, paling pol numpak jaran 7 dina 7 bengi nembe tekan. Lah kok Kanjeng Nabi tindak bar maghrib tekan Masjidil Aqsa ijik munggah tekan langit sapitu sadurunge subuh wis tekan dalem. Esok Kanjeng Nabi dawuh menceritakan perjalanannya. Apa reaksi para sahabat? Zaman semanten akeh wong-wong sing do maidu. Wah, Muhammad ki nglindur. Ngimpi to kowe Muhammad, ora do percaya. Bahkan tidak sedikit wong-wong sing maune wis iman Islam goro-goro Isra Mi'raj akhire ingkar lalu murtad keluar dari Islam. Naudzubillahi min dzalik. Krana mahami Isra Mi'raj ki nganggo akal, Pak. Nek akal menungso ora tekan. Mahami Isra Mi'raj ki nganggo iman. Iman ki panggonane ora nang jero bathuk, ora nang utekmu. Iman ki fil qalbi, nang jero ati. Kula jenengan yakin boten kalih kekuasaane Allah? Nek awak dhewe yakin, ya kudu percaya yakin karo Isra Mi'raj. Allah niku kantun dawuh idza arada syai'an kun nang Mekah fayakun tekan Masjidil Aqsa. Kun munggah tekan Sidratil Muntaha fayakun. Itulah mula sahabat sing imane pengkoh, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, Utsman, Ali lan lintu-lintune jawabane namung amantu billah wa bi rasulillah. Kula percados kalih panjenengan ya Rasul mergo sedaya niku kersane Gusti Allah. Kula jenengan niki kudu syukur mergo awak dhewe sing durung tau petruk Kanjeng Nabi endah-endahe wong serumbung sing ngadoh saka Mekah nggih mboten, sing durung tau mireng dawuh langsung Kanjeng Nabi iso percaya anane Isra Mi'raj. Niki nikmat sing gedhe, niki hidayah pituduhe Gusti Allah. Nikmat yang terbesar yang kita rasakan adalah nikmat hidayah.
nikmat iman, nikmat Islam. Niki nikmat sing gedhe sing kedah kula njenengan syukuri. Mula sakniki priye carane iman Islam sing wis mancep niki nggih? Iki ben iso anteng mancep nang dodo nganti tekan awak dhewe katimbalan. Muga-muga kula jenengan pinaringan husnul khotimah. Sing kanggo njaga iman niku napa? Kanjeng Nabi munggah didhawuhi salat 5 wektu. Mula gandengane iman niku salat. Kanjeng Nabi terus dawuh as-sholatu imaduddin. Salat kuwi cagake agama. Faman aqamaha, sapa wonge sing ndedeke salat faqat aqamaddin, padha karo ndedeke agama Islam. Wa man tarakaha, sapa wonge sing rapatek subuhan. Ngerti rapatek mboten? Rapatek ki ya cok hoo cok ora. Wa man tarakaha, sapa wonge sing rapatek luhuran. Rapatek ki ya dong kober dong ora. Wa man tarakaha, sapa wonge sing ninggalke salat fakot hadamaddin, padha karo ngrubuhke agama Islam. Jadi intine Isra Mi'raj niku janjane ngelingke awak dhewe pentinge salat. Napa dielingke? Merga kula jenengan ki akeh sing nyepelekke. Saestu ketoke ngono ya kudungan, jilbaban brukut, sesuk ngahat tanggane memantu, ribut olah-olah ketesuk tekan sore iki ya ora luhuran ya. Ribut nang dapur aku sik mreget aku kok ya. Ana apa ora sing ngono kuwi? Ya Allah, ki muslimat ngendi ngono ora luhuran. Sing anake wis kadung dandan macak nampa tamu. Dandan ket esuk tekan sore ya ora luhuran meneh. Subhanallah, maneman pupure. Iki ya Allah Gusti, iki piye ngono lho. Sakniki kene pancen nyeliki kok akeh wong nyeliki. Ketoke ngono ya kupluke jan minclis yo. Mantruk ngono wis sesuk ya ora subuhan meneh. Subhanallah, dunya iki. Wa man tarakaha, sapa wonge sing ninggalke salat faqat hadamaddin. Mula monggo sing salate rung ganep ayo diganepi 5 wektune. Sing wis ganep sempurnake kanthi jamaahe. Allahumma amin. Syukur bage wis jamaah subuh. Aja maghrib, akeh tunggale nek maghrib ngono. Jamaah kula niku seminggu pisan Jumatan ra gumun. Iki janjane jenengan iki do kepengin rezekine lancar apa ora to janjane? Pengen diparingi panjang yuswane mboten, Pak? Kuncine jamaah subuh. Kula teng pundi-pundi tak omongke, tak promosekke. Pancen niku dawuhe Kanjeng Nabi. Malaikat rahmat sing bekta rahmat kawelasane Allah niku nyambut gawene wayah tulu il fajri, wayah fajar subuh. Malaikat ki medhun saka langit
Nek kapan jenengan sak omah ki wis do tangi, wis do gelem jamaah utawa wis siap-siap arep nang masjid, malaikat kersa pinarak ting dalem jenengan. Nek dalem jenengan dipinarai malaikat rahmat, sedina niku sak sandung parane jenengan dadi rejeki. Kuncine subuh. Sing nang pasar yo dagangane diparingi laris. Sing nyambut gawe nang kantor diparingi rampung beres kabeh. Sing do nang sawah nang Tegal panenane diparingi apik. Kuncine wayah subuh niki lho. Sing do gerah diparingi sehat. Pikirane padang, atine padang, dadi sehate, panjang umure. Allahumma. Kuncine niku jamaah subuh. Kula wonten sederek, mbuh ngendi wong Srumbung apa dudunge kula kok supe. Mara teng griya, Pak. Esuk-esuk mara teng griya niku ujug-ujug sambat. Gus niki pripun nggih kahanan kok saya angel, saya rekoso. Kula usaha napa mawon kok gagal, bakulan niki bangkrut. Kula latihan nandur lombok kok patheken. Bosok. Kula njajal ngingu nila, ngingu lele wingi udan kentir. Utange kula niku jan saya numpuk-numpuk. Kula sanjang nek utange akeh ora usah pamer, Pak. Akeh tunggale. Mboten kula mboten ajeng pamer. Kula niku namung badhe nyuwun wiridan pripun donga ben rejekine lancar. Kula terus jawab, nek niku gampil ora perlu wirid dawa-dawa. Asal sampeyan gelem jamaah subuh kula ngoten. Terus kula tangkleti subuhane piye, Kang? Mbasan kula tangkleti kok klecam. Ha iki. Nek tak delok potongane iki bangsa turunan bangsawan, bangsa Tangyawan. Iki bangsawan nek iki potongane lah. Wong ra tau subuhan kok kepengin rezekine lancar iki lho. Hai hata, adoh banget. Wis jajal sik, Pak. Sampeyan aja nganti pedhot ya, subuhan 7 dina jamaah nang masjid. Insyaallah lancar. Hurung lancar bar 7 dina, 21 dina kula ngoten. Aja pedhot tapi lho, jamaah subuh. Wis engko lancar mesti. Kok kliwate 21 dina hurung ketok lancar, tambah 41 dina kula ngoten. Engko nek wis 41 dina kok ketok rung lancar, kowe rene njaluk modal pira tak modali kula ngoten. Wis estu. Nek nganti 41 dina kok rung ketok trontong-trontong rezekimu teko, kowe rene njaluk modal pira? Tak tunggu nganti 2 bulan ora mara niku yo. Kira-kira wis lancar rezekine kira-kira. Apa ora tau subuhan ya ora ngerti kula. Kula tak janjeni pokoke 41 dina kowe jamaah subuh kok urung lancar rezekine rene anjaluk modal pira tak modali aku ngono. Urung mara niku. Panci dawuhe Kanjeng Nabi ngonten kuncine niku wayah subuh. Lan niku sing do dipraktekke kiai-kiai kabeh teng mriku niku. Jamaah subuh diopeni tenanan. Mila monggo tata awake dhewe, nek awak dhewe wis temata keluargane. Didelok sak omah ndi. Iki kok isih seret to ya bapake wis jamaah subuh, ibune ya wis jamaah subuh ning kok isih ketok rada seret peteng to omah iki. Oh, jebule mantune sing kebluk. Ana apa ora mantu sing kebluk nang kene? Iki ya teko. Teko tiyang ngene iki.
kudu jenengan oprak-oprak tumantu tangi sing gasik. Oh jebule kowe to sing marake malaikat ra kersa rawuh ki. Tangi gasik ora iso tangi gasik turu langgar. Kala-kala dadi maratuwa sing galak ngono lho yu. Kon subuhan mantune. Engko nek mantune wis subuhan, anake putune nggih Mbah nggih. Luwe-luwe putra-putra jenengan sing do sekolah ting TKPGRI ting SD Negeri Tegal Randu niki diopeni salate. Kranten napa? Lare niku kapan umur 7 tahun niku pun wajib wong tuane ngoprak-oprak salat. Sing kewajiban wong tuane nggih mboten? Bahkan dawuhe Kanjeng Nabi, kapan bocah ki wis umur 10 tahun kok durung gelem salat, falyadrib, gebuk anakmu. Medeni to? Gebuk anakmu. Kira-kira nek cah 10 tahun ini kelas pinten SD nggih? Kelas kawan. Nek bocah gek kelas 1 doprak-oprak kon salat. Tekan kelas sekawan SD, kelas 5 SD, kok jam 5 esuk rung gelem tangi, wong tuane falyadrib. Maksude niku gebuk niku ya aja kok digebuk cengele, kok bablas. Maksude Kanjeng Nabi iki kok nyeblek bokonge ben gelem tangi. Dijewer kupinge ben gelem salat. Nggih mboten? Niku kewajibane wong tuwa. Niki lho. Bocah niku dilatih tertib, disiplin. Krono kunci slamet orane anak-anak kula sampeyan niku nanggon salate. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat kuwi sing arep dadi rem. Kapan putra jenengan ki salat 5 wektune tertib, bocah selamat. Ora katut mabuk-mabukan, nggih mboten? Saniki kathah cah nom-nom do katut mendem mabuk. Kapan salate tertib di anak wedok selamat ora digondol garangan. Lamun saiki cah SMP wis Pak, wis do boncengan lanang wadon. Niku tandane bocah ora tau salat. Nek bocah ki salate tertib, tanha itu akan mencegah dari maksiat dan mungkarot. Mila kula nyuwun tulung titip apa meneh mangsa prainan ngene iki. Putra-putra jenengan ki diopeni salate. Salate diopeni. Wong sakniki napa gizi wae. Makan siang gratis, prei jalan terus diterterke nang omah jarene. Gizi wae diopeni kaya ngono, salat nganti disepelekke iki lak kebangetan to nggih. Mula nek jenengan kira-kira kok ra sanggup ngopeni salate putra-putra jenengan, usul kula bocah ki bar lulus SD di pondokke mawon. Pondokke mawon. Arep sekolah SMP monggo, tapi golek sing nang jero pesantren. Pun monggo sing jenengan remeni teng pundi, mriki cedhak ya ana nggih mboten? SMP tapi nang jero pesantren. Bocah ki nek nang jero pesantren minimal salat 5 waktune kopen. Krana 5 wektu wajib berjamaah. Subuh do prak-oprak jam 4 setengah 5 wis do baris.
jamaah, duhur jamaah, asar, maghrib, isya jamaah. Itu kelebihannya kalau di pesantren. Yang kedua, bocah ki nek nang pesantren serawunge aman. Bocah ora do kluyu. Usia SMP niku usia paling menentukan, Pak. Bocah ki mulai ngerti abang ijone donya ki baru lulus SD, nggih mboten? Mulai seneng dolanan pit motor gitu. Padahal yo ora oleh janjane. SMP saiki wis do iso numpak pit motor. Cah lanang mulai ngerti kancane ayu. Ki SMP saiki jebule ke. Ya Allah. Niki sakniki mulai do boncengan lanang wedok ki SMP. Padahal mbiyen zaman sampean Mbah kenal Mbah Kakung umur pira? Kirangan kula ngerti-ngerti kok didikep kok nggih. Ora sempat pacaran barang. Sakniki niki SMP ki ya Allah cah bayi-bayi lho. Do boncengan. Mula SMP niki saat sing ndrawasi. Kapan putra jenengan, putune sampeyan SMP ne kok selamat, ora rusak, sak teruse insya Allah selamat. Allahumma. Tapi nek wayah SMP kok wis salah pergaulane, gaweane pit-pitan, tongkrang-tongkrong, mabuk mendem, ya wis sak teruse angel dandanane. Mila teng mriku niku. Nek jenengan niki iso ngawat-awati dhewe putrane ting dalem monggo. Sing kewajiban didik lare niku senes ustad ustadzah, senes kiai, bunyai. Tapi sing kewajiban didik niku panjenengan tiang sepuhe. Kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu, tergantung bapak mbokne. Ning nek bapakne ra iso ngopeni, piye wong kula niku esuk dugi sonten teng peken mboten saged ngawat-awati. Sing ibune ya ngono. Wah, kula mikir dagangan pun mumet nganti ra kober ngelingke anak kon salat. Nek jenengan ora iso ngopeni nggih mpun lah, pasrahke nanggon ahline. Diaturke nang para kiai, diaturke nang para ustad ustadzah ben dididik anak sampean. Dilumpukke karo wong-wong sing sholih sholihah. Pergaulan itu yang akan menentukan kapan kumpul wong apik. Nang pondok kumpul wong-wong sing ahli ibadah, seneng ngaji. Akhirnya putra jenengan seko sithik ya dadi apik, nggih mboten? Bocah sing asline iki nang omah bedigasan. Petita-petiti, ra iso ndingkluk, ra iso basa. Lebokke pondok, ngonang pondok kumpul karo bocah-bocah sing tawadhu, sing andap asor. Akhirnya putra wayah jenengan seko sithik iso ndingkluk, ngajeni karo gurune, ngajeni karo kiyaine, mature iso alus, nggih mboten? Sakniki golek anak sing iso basa Jawa alus langka, nggih mboten? Ning putune sampeyan PAUD TK wis saiki basa Indonesiane wis lancar. Cah TK nggih mboten? Amarga murite YouTube. Cah cilik-cilik cekeli HP basa Indonesiane lancar ning ra iso basa Jawa. Mosok anake wong Srumbung ra iso basa Jawa. Dundang bapakne, "Le, nopo?" Subhanallah. Diundang ibune, "Piye guys?" Ya Allah, "Halo guys."
Karo mbahne kok halo guys ya apa. Niku cah TK sakniki. Subhanallah. Mula bocah ki lebokke pondok ben latihan dingkluk. Napa santri-santri niku dilatih dingkluk? Mergo ngilmu niku kula aturi pirsa. Ngilmu niku sipate kaya dene banyu. Mesti arep golek papan panggonan sing luwih rendah. Ngeten banyu niku. Dadi kowe nek pengen oleh ngilmu ya kudu ndingkluk, kudu ndlosor, andap asor baru ilmune mlebu. Niku ajarane kiai. Ora iso wong golek ngilmu karo petita-petiti. Karo gurune kandhani metendreng. Karo gurune malah wani mentelengi. Ora bakalan kowe oleh ngilmu. Ngilmu ki arep mlebu nanggon wong-wong sing gelem ndingkluk. Lah inilah ajaran-ajaran kiai-kiai sepuh, diajari ndingkluk, diajari tawadhu, andap asor. Kapan putra-putra jenengan ki ngerti mulyake gurune, ngerti mulyake ustad-ustadae, menghargai guru-gurunya, niku bocah tekan ngomah arep bisa luweh le mulyake tiyang sepuhe. Allahumma amin. Bekti karo bapak ibune. Mergo Kanjeng Nabi dawuh ridallah biridul waliden. Ridhone Allah tergantung ridho tiang sepah kekalih. Kanggone santri murid ridallah biridul masyayikh. Ridhone Allah le tergantung ridho guru-gurune sampean. Mula kowe kudu bekti ngajeni karo bapak ibu gurumu. Ini yang sekarang dilupakan. Mula akeh cah sekolah do mentelengi gurune, malah wingine viral ana cah sekolah dikandani malah bandem sandal karo gurune. Subhanallah niki lho. Ini yang sekarang kita prihatin, akhlak moral. Al akhlak fauqal ilmi. Akhlak niku sak dhuwure ngilmu. Pinter kaya ngopo putra goh ora duwe akhlak, ilmu ora ana gunane. Nggih mboten? Mugi-mugi berkah Isra Mi'raj niki kula jenengan sedaya diparingi tambah kukuh iman lan islame. Allahumma diparingi tambah istiqomah ngibadahe. Putra wayah muga-muga dadosno lare-lare sing sholih-sholihah. Bocah do gelem ngibadah, do gelem ngaji, dadi bocah sing bekti dumateng tiyang sepah kekalih. Allahumma kita ndongake dumateng para kepala sekolah, guru-gurune, asatid-asatidah wonten mriki, mugi-mugi do diparingono tambah keikhlasane, kekuatan lahir batin, didik putra wayah jenengan dadoske lare-lare sing sholih-sholihah. Ala hadihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Allahumma ighfir lana dzunubana khotoyana wa kaffir anna sayyi'atina kullaha ya Allah. Allahumma bijahi nabiyyikal mustafa rasulikal murtado hasil maqasidana maqasidad din maqasidad dunya maqasidal akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.